Lun Sangya Prabu Genden para rawuh Sutrisna paripurnaning hadicara panggihing putra ponang pinganten sanimbit anut satataning adat widi-widana ingkang sampun sinengker wonten ing bumi duka Tanjung Anom Trayu Banyudana Boyolali ingkang samangke putra ponang pinganten kepareng ngadhane hadicara adat krobongan sinartan lumarapipun kadang-kadang pametrining budaya keluarga ageng campur sari rendista musik kali menika katur para kadang wira pradangga dalasan para kadang widawati akhiripun kepareng suka mangun suka kunjuk rawuhipun para tamu semangga para kadang. Sinartan puji hastuti mewah puji hastungkara kunjuk ing ngarsaning Gusti ingkang murabeng bawana rahayu widodane skala mukitan sasumandhing jiwangga hantika sadaya saking Prenggah Sutrisna dalasan kawula merwakani atur sawetawis para tamu kanthi kepareng aturaken waosan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajmain la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Dun Sangya Prabu Punden para sepuh disapa ingkang kanggung mestuti dhumateng pepoyaning kautamben ugi ingkang sampun kepareng hanampi wahyuning kasutapan kacehna ing kalenggan siang menika hantika samingkang pantes kinarya dados tu ing kawruh sumbering pituduh tumraping para mudha minggahing para kawula dasih ingkang tansah pinundi saking abuten para halim para ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumandhing kitab suci wayuning ilahi minangka panuntun kiblat ing Prembah Jati tansah luring budi para priyagung darahing nata prasarjana surujaning budi para pamban-pambating praja satriyaning negari songsong agung ing laladan duka Tanjung Anom Trayu Banyudana Kabupaten Boyolali ingkang satu kinurmatan Sangya para rawuh kakung semua putri kang jahat kalingga maradaning akrami akaturaken sugeng siang sugeng pinanggihan sawetawis lumantar wisananipun keluarga ageng campur sari rendista musik mijil saking laladan Asri Mulya Keyongan Nagasari Boyolali ingkang pun pangarsani kadang kula kinasih Raka Mas Rendi Prihantono wonten ing kalenggahan siang menika sawetawis kepareng didhawuh tinimbalan saking paruni sang pamangku gati punden kawula Bapa Nabi Min Cakra Diharja Ketanah Klongso akhiripun kepareng adhare adicara Sudan Tali Darma dawuh panggihing putra ponang pinganten sarimbit kusumaning ayu Gita Dewi Anggraini ingkang jinatupun Bagus Ari Widyanto atmajanipun Bapa Subagya Ibu Lasiem mijil saking lalatan duka jagalan pabelan Kartosura para tamu rujing saking pamangku gati kadang-kadang rendista musik wonten siang menika panandhare angkel libur rawuhipun para tamu Sutrisna sinangkuyung edit pro audio sound system bagi kemarin kapundhut gambaripun sareng kalian wahana video syuting saking Kartosura nganti jengaripun Triwara Widawati ingkang sampun satata lenggah sawetawis wonten ing sasana panglipur penggalih kene nderek tetemangan ugi pareng suka mangun suka kunjuk rawuhipun para tamu Sutrisna purwaka sawanipun kadang kula kinasih mijil saking laladan Nusukan Surakarta Hadiningrat sakwingking peken Gilingan Solo diajeng ina alah monggo kanca-kanca Devta video syuting lab mboten oh lab alamatipun Satria Nusantara TV nggih YouTube nggih niku lah kok nek aku goleki ben gampang ngono nak matur nuwun sumusul Widawati kang angka kalih para tamu sawanipun kadang kula kinasih mijil saking Kartosura menika diajeng Anggi Aresa ya udah Anggi ya oh
sembah nuwun Dek Anggi Arisa. Sumusul Widawati ingkang 3 Sambi Boyolali sawanipun diajeng Eka Vivita. Ya. Jangkep Triwara Widawati ngabyantaring sasana pangripur penggalih para tamu pangaksama kawit sawanipun keluarga ageng campur sari Rendista musik wonten ing Laladan Dukuh Tanjung Anom Trayu Banyudana Boyolali namung sebatas kula ingkang kepareng amandu kula pun surat dogol mijil saking Laladan Karanggedhe Boyolali. Aturaken pambuka aturaken jaringan para tamu sutrisna sugeng lelenggahan sugeng amirsani kanthi maratu kanthi penggalih nuwun nuwun sembah nuwun Rendista music. Ora
Hayang regeng para tamu pambuka keluarga ageng campursari Rendista Musik mugi pinanggihan wonten ing siang samangkih ngantos paripurna anggenipun kadang-kadang kula kinasih ngaturaken panglipur kunjuk raipun para tamu mliginipun keluarga ageng Pamengku Gati anggenipun kemareng ngadani hadicara tasakuran winisudan tali dharma panggih temanten estu ndadosaken kangge jampi sayah ugi panglipur sawetawis para tamu sutrisna ingkang kepareng rawuh. Sajuga mongko sawiji kadang-kadang witomati kemareng abiyantara sowan ngaturaken panglipur njawa para tamu sutrisna. Monggo kadang-kadang Rendista sawanipun Dek Ina kemareng jumeneng monggo.